Makananku daging sing mentah, lele kami ngaku rondo sing ayu-ayu. Ayo, tunggu dengan papan ke. Papan gede diteter antane kowe opo wis itu mengalih pati. Ayo ora sah dadak kowe sesawaran ditetek kene papan gede kowe opo wis itu mengalih pati.
mati bojone Pak bojone aku ae. Oh, wow, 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 wow. Kowe sing salah ya kowe kok maksud salah kowe. Wong kok punya guru kok apa sing mbok guru. Ning kene iku ngregengno desa berak sedekah bumi nekakno CP Sutono. Ngono lho. Ngono Kang. Iki berarti sedekah bumi ngedekahi desane rezekine lancar umpama tandure ya gak dipangani tikus. Oh lak yo ngono sing ngene lho Kang sing baku kowe karamu iku ning ngene Bapak Supono iki ngregengake desa berat engko ndak ayo delok Taman Sari bareng-bareng ngono ayo budal ngono Kakak. Rambutnya ditelayat bisa juga ketoprak. Tiga. Langsung ah. Oh, sudah sampai bendar loh. Aku pegel. Ya, cok ketoprak rapata isan jangan aku. Terus tapi ini udah bayaran dia 1 sudah udah seremuk. Waduh Rono. Tak lebuse aku tengok-tengok di pinggir. Bingo, dasar bingo. Ora lucu mbok guru. Ya aku guru tak empat tapi ana kok guru terus. Kalau ngomong ini lah pacarnya anjing boy. Wah, ini aku ngomongin udah kepinceng bojone lho. Wah, suwi. Sing akan metu wis apa?
berarti kena ditakoni asli iki. Kowe nek nang ro bojomu ning guri. Wah apa ning guri? Ya ampun. Kowe iso-isonya aku diampun. Ya ampun asin tenan ta iki, Cak. Madurana subuke sing apik. Siap-siap ngombe obat mercon sik, kok ben patoh campurane ndok banyak lho. Siap. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Kok kan aku iso menyatu karo kowe pikir aku.